Alhamdulillah. Wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du, Nduk. Anakku sing banget ndak tresnani limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok. Iya, heeh. Ngendoni swasana kang kenceng ana ing bengi iki. Ngono. Heeh, iya, heeh. Sing angka sepisan ora lali tan lirwa ngucapake lan ngungkapake rasa lan puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasana. Ngono ya, Mak. Heeh. Ingkang wis malembarake keberkahan, iya. Kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Saengga aku karo kowe bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, no. Ngono ya, Mak. Iya, heeh, heeh. Bengi iki banjur adicarane apa, Mak? Piye? Bengi iki adicarane apa? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan, heeh, heeh. Ya kuwi bersih desa. Oh, bersih desa. Heeh. Ingkang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2025. Oh, ngono. Heeh. Ingkang den gelar dening para pepunden-pepundenku. Heeh. Kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Kalibata, Kecamatan Wonodadi, Kadipaten Blitar. Oh, ngono ya, Mak. Heeh, iya. Iki dadi adicarane bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi. Heeh. Kang sarta sosialisasi pajak bumi dan bangunan. Heeh. Kang kagelar warga masyarakat Kalibata. Pancen bener kaya mangkono, no. Heeh, heeh. Bombong kaworan bungah, kebak berkah lan barokah, dene awake dhewe ketiban sampur kinen paring lelipur, paring hiburan gelir gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene ya, Mak. Heeh. Kami srontolen, no. Iya. Iya. Mula wis awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa, mung isane ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan. Iya. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono. Heeh, heeh. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama. Kunjuk sapa wae, Mak? Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula. Heeh, heeh. Ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Desa. Ngono. Heeh. Nuwun inggih menika pepunden kula Bapak Haji Karnoto Sarjana Sosial. Ngono ya, Mak. Heeh, heeh. Kang sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heeh. Kagem sedaya perangkating desa, kang sarta sedaya panitia. Heeh. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Heeh. Ingkang dalu sakmangke sampun ikut andil bot repot kanggo lumadining adicara wayang kulit bengi iki, no. Oh, ngono ya, Mak. Heeh, iya ngestokake dawuh. Heeh. Uga ora lali mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh warga masyarakat Desa Kalibata, Kecamatan Wonodadi, Kadipaten Blitar ya, Mak. Heeh. Sing wis memberikan kepercayaan sing gedhe kanggone awake dhewe sak kanca. Heeh. Anggone wis menehi kapitayan kanggone awake dhewe sak kanca saka Kabupaten Nganjuk, Kota Angin. Heeh. Anggone bengi iki kinen paring hiburan sowan marak mangarsa ngempek eyom nimpal keli. Heeh. Ngalap berkah kang sarta barokahe warga masyarakat ya kuwi Kalibata kang bengi iki wis sembodo ngadani adicara bersih desa, no. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Pancen kapara nyata. Heeh, heeh. Alhamdulillah awake dhewe perdana sowan ana ing Kalibata. Perdana, no. Iya. Lagi sepisan jiki. Heeh, heeh. Ngiras-ngirus sak liyane awake dhewe ya kuwi ngalap berkahe warga masyarakat Kalibata. Heeh. Ngiras-ngirus awake dhewe ning kene ya kuwi ngraketake tali silaturahmi, njembarake rasa paseduluran. Oh, ngono. Heeh. Tembunge agama wis ngandharake, heeh. Sok sapa sing seneng jembarke tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi, fa insyaallah bakal dijembarke rejekine, didawake sing dadi umure no. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono ya, Mak. Heeh. Nanging luar biasa kok, Nduk. Luar biasa, luar biasa. Luar biasane piye, Mak? Ing atase awake dhewe lagi sepisan jiki sowan rene, heeh. Senadyan lagi perdana sowan ana ing Kalibata, heeh. Parandene apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat Kalibata tak acungi jempol loro no. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Wis rame wiwit sore, wis rame wiwit sore, heeh, heeh. Kaya ngene iki lho kekompakane warga masyarakat desa Kalibata, ngono, Mak. Heeh. Jernyatane ngene iki acara ngene iki ya wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Ngono, heeh. Agenda rutin tiap tahun, heeh. Mesti wayangan no. Iya. Kaya ngene iki lho, no, agenda rutin tiap tahun iso ngenekake wayangan. Ngene iki yen ora ana manunggaling cipta rasa budi kelawan karsane para warga masyarakat ing Kalibata tangeh kelakone kok, no. Ngono, heeh. Tegese wis manunggal ing antaraning pejabat kelawan rakyat, ora mbedak-mbedake ngendi pejabat, ngendi rakyat, ngendi wong pangkat, ngendi wong melarat, kabeh dadi siji kanggo suksese adicara bersih desa Kalibata. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ana tetembungan beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, heeh. Beda pendapat ora pegat. Ngono ya, Mak. Heeh. Luar biasa malam ini. Heeh. Jernyatane bengi iki uga ngiras-ngirus sosialisasi. Heeh. Kaya sing didhawuhke Bapak Kepala Desa mau sore, heeh. Sosialisasi pajak bumi dan bangunan tahun 2020. Heeh. Manut dawuhe sambutan Bapak Kepala Desa mau sore warga Kalibata insyaallah kabeh wis taat pajak, kurang siji meng ditambeli dhisik no. Oh iya, heeh. Ora dadi boyo pangopo. Heeh. Kaya ngene iki dadi pesan positif kanggone para masyarakat, heeh. Supaya taat anggone membayar pajak. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Sak bisa-bisa yen taat anggone membayar pajak, heeh. Desa Kalibata kene iki kedepannya iso dadi tolok ukur no. Oh ngono. Heeh, utawa barometer, heeh. Desa-desa liyane ana ing Kecamatan Wonodadi sumrambahe tolok ukur kanggone desa sak Kadipaten Blitar. Oh ngono ya, Mak. Heeh, pancen bener kaya mangkono. Apa meneh yen tak sawang ana ing Kukuban Blitar dan sekitarnya, heeh, ana ing Kadipaten Blitar kuwi wis pembangunane saiki wis maju, wis pesat. Ya, heeh. Mula majune pembangunan, pesatnya pembangunan aja nganti terhalang dengan kaya-kaya telat bayar pajak. Heeh. Pajak dibayar ngono kuwi mbalike ya ning rakyate dhewe no. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Mula iki pembangunan daerah, pembangunan pusat sampai pusat ki ora iso yen mung ditindakake karo pejabate wae. Oh ngono. Heeh. Nanging semuanya harus ikut andil. Baik rakyat, baik pejabat harus ikut serta dalam pembangunan daerah no. Oh ngono. Heeh. Wabil khusus utamane ana ing Kalibata. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Dadi bersih desa ora mung ditonton saka laire wae, ngresiki desane, ngresiki latare, sing diresiki ora mung secara tata lair, ora no. Ning kaya ngene iki kena kinarya introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Ngono. Heeh. Supaya kareben guyub rukun, gotong royonge saya maju, heeh. Rasa persatuan dan kesatuane saya dipupuk. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Tembunge agama idak binafsih. Oh ngono. Heeh. Memulai dari diri sendiri. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Agenda rutin tiap tahun, setahun pisan bersih desa ana ing Kalibata. Heeh. Kaya ngene iki warga Kalibata kudu iso ngangen-ngangen utawa narjet, ya ta? Bersih desa setahun pisan. Kudu ngene iki kudu duwe target supayane desane iso maju, heeh. Dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Aja nganti pembangunan desa sing temoto, pembangunan daerah Blitar sing wis semakin maju dan pesat, ya terprovokasi, ya karo orang-orang utawa oknum-oknum yang kurang tanggung jawab. Oh ngono ya, Pak. Kaya wingi-wingi kedadian lagi usum menyampaikan aspirasi, ya menyampaikan apresiasi, aspirasi. Kuwi ora apa-apa ning ndak jaluk, warga masyarakat anggone menyampaikan aspirasi kudu tertib. Ngono ya, Mak. Aja nganti merusak sing jenenge fasilitas umum, apa meneh ngrusaki kantor-kantor dewan. Wong kuwi lho kantor-kantor dewan, fasilitas umum kuwi yen mok rusak, kuwi ndandanine ya nganggo duitmu dhewe, nganggo duwite rakyat dhewe. Oh ngono ya, Mak. Dadi tapi awake dhewe ya bersyukur, bersyukure ngene no. Tak kira SDM sumber daya manusianya ya kuwi warga masyarakat ing Kukuban Kalibata sumrambahe warga masyarakat ana ing Blitar, tak kira wis mumpuni sumber daya manusiane. Tak kira anggone menyampaikan aspirasi tertib, ora ana gontok-gontokan, ora ana eker-ekeran. Alhamdulillah wa syukurillah, pancen sing disesuwun ya kaya mangkono. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh. Bengi iki bakune awake dhewe lek-lekan, lek-lekan nirakati desane. Iya. Tembunge para sarjana kang sujaning budi biyen wis nate paring dawuh piye? Ing lair angudi karya, ing batin angesti Gusti. Heeh. Manut dawuh pangandikane Bapak Kepala Desa mau sore, kaya ngene iki penghilang stres, hiburan, acara puncak. Nanging sak liyane penghilang stres ketoke ropian-ropian ketoke ditanggapne hiburan, nanging iki sejatine filosofine ya kuwi ngeleki desane, nirakati desane. Mergo manut mbah-mbahku mbiyen anggone paring dawuh karo aku, lakune wong Jawa sing paling ampuh kuwi siji melek, loro luwe no. Oh ngono ya, Mak. Dadi bengi iki dileki desane, dileki desane fa insyaallah kedepane berkah kang sarta barokah. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Biyung sing baku ning kene uyung-uyung anyeng kuyung jurung pandonga. Dongaku Mbah Nyumili kok, Nak. Muga-muga dalam rangkaian adicara ya kuwi bersih desa utawa nyadran uga ana sing ngarani sedekah bumi, ya. Sak rampunge seluruh rangkaian adicara, muga-muga desa kene, ya. Desa Kalibata kene, heeh. Dadiya desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang Maha Agung. Satularaku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu limang sing seru. Kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Pagelaran wayang bengi iki uga disiarkan langsung no. Oh ngono. Ah, ya kuwi lumantar channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media. Ngono ya, Mak. Ah. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana ing lokasi nanging kepara kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit wabil khusus pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media. Heeh. Kepareng mirsani lan kepareng ndongake warga masyarakat Desa Kalibata anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Ngono ya, Mak. Heeh. Alhamdulillah seneng banget kok, Nok. Heeh. Iso sowan ana ing Kalibata perdana. Heeh. Tur mau awake dhewe sadurunge munggah wis digedak karo Pak Kepala Desa. Oh ngono. Heeh. Wis digedak karo Pak Lurah. Heeh, piye nek gedak? Mas Akbar mriki niku kulinane nanggap dalang sing apik-apik. Oh iya. Wis digedak ngono sik. Heeh. Kuwi nek awake dhewe wi wong anu no, ibarate duwe aten-aten cilik kaya ngono kuwi arep maju wis ndredeg grogi pesimis luwung randalang no. Oh ngono. Heeh. Ya ning ngono kuwi malah pemecut, pemecut motivasi kanggo awake dhewe sak kanca. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ya wis sak werna-werna, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Iya, heeh. Awake dhewe sing ngrumangsani dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Heeh. Isih akeh memperbanyak. Ya kuwi wujude perbendaharaan utawa vokabuler saka guru-guru kang sarta senior-seniore awake dhewe, bapak-bapak dalange awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Pancen bener, heeh. Iki akeh nawala sing tumiba ana ing pangkon, ya diwaca. Ana iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun gending podang kuning caping gunung kagem Bapak Lurah sekalian ibu kula ingkang kula hormati, adik Slamet Riyadi sekalian, adik Kamsari, adik Misno sekalian, bos jagung, ya. Mboten kesupen Bapak Sumino ingkang nyekar Weh, Mbak Sinta Palupi kalian Mas Heru. Weh, saking kula Ibu Muldati penggemar YouTube Astabrata Media. Wo ngono mak. Ana meneh ana. Sugeng dalu Mas Dalang Akbar, kula bapa ndata kali bata, bakul kopi dhuwur kali. Wo ya. Nyuwun gending jarik lurik kalian selendang sutra kuning. Wo ngono mak. Matur suwun Mas Akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya ngestokke dawuh. Heeh. Ning sadurunge ngaturake tetembangan Kang Sarto ngaturake bintang tamu. Heeh. Ayo luwih dhisik kanggo mukadimah ngaturake tetembangan kang jumbuh kelawan swasana lan kahanan. Ngono. Apa? Lancaran bersih desa didhisikne no. Oh ngono ya, Mak. Mengko lagi tetembangan liyane Kang Sarto ngunggahne Mas Dwojo ya. Kang anyalirani bintang tamu ana ing bengi iki. Ngono, Mak. Lancaran bersih desa didhisikke. Heeh, dibawani, dibawani luwih dhisik. Ya, Maka Mas, dipun bawani lancaran bersih desa mengke dipun dawaken bersih desa. Ya, Maka Mas. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa. Murih adoh sukar sakit ya gliyak gliyak angliyak tuh mandang karya. Mangga. Apa niku dadi kewajiban baku. Ayo bersih Wis katur lancaran bersih desa. Heeh, karep ben desane Kalibata adoh saka suker kelawan sakit. Heeh, heeh, Nduk, piye? Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Heeh. Saka kersane Bapak Lurah kang sarta sedaya para warga masyarakat Kalibata. Heeh. Iki awake dhewe sowan ora ijen nanging kepara uga nimbali kadange awake dhewe Mas Dwojo ya kuwi Mas Jo Klitik kang sarta Mas Jo Kluthuk. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Heeh, diaturi minggah ana ing sasana budaya. Monggo kanca-kanca, heeh, musisi ya. Coba kaya ngapa?